garwanipun Kakang D. Kang Mas, lha menika wonten bengawan dos pundi? Sirkondo lan si Jejen. Nggih, Teh. Lan wonten bengawan dos pundi? Ini Sirkondo golek perintah nyabrak apa tere tepok Sirkondo ya apa Kalau mengukur pola padha aja. Boyo apa mah Nggih, nek kados kula tak mados ori, mados tepok. iya wae ayo golek mau yo nandang kak golek tepok kak ori ayo sing nabrak bengawan iki wong Ayo golek nak. Iya, Sirkondo Sirkondo iki tepok apa teh ori lho nang ndi Gondo Sirkondo wae noyo mo noyo lo kok noyo ae jadi apa kok gak betah kompet itu Ya kamu pernah ngene apa? wong kudu noyo iku iya mah ke tempat itu ngompol tadi kan kok pepes gak kowe Sirkondo ikai dan tirak ikai ditalen ae kagonya nggih dan nek kados mekaten kok ayo Sirkondo sing jajan ae ditaleni kabeh nyabrak gak nyabrak aduh iki Sirkondo iya le kok kalau kali kulit warna burung Sirkondo oh ya ya kok itu mau turun dari kalinya ya kok bon sampai coba dede sampai coba iya Sirkondo aku bersyukur nanti kok ayo kita bisa bikin cerita kita Sirkondo iya Pak kira ayo Pak Gede dan Sirkondo oh iya Pak Aduh, jangan kalau dobrak ini, lu kan jodoh nih, nak tahu kamu tidak dobrak oh iya ayo nyabrak gerobak Bengawan, kami nyabrak bengawan. iya kakak Nyabrak bengawan, koyo kopi ini.
Rata-rata celek sedih. Kakak, dek kaya aku laki jagur di sini, yo, dia aku sih sok lagi yo. Dek kaya aku kursi kene-kene, tolong kursi kene sak kiri sotong kene madu, jagur di sini, kamu tumpah ada sini yo. Dek kaya aku, yo, saya nyabrak lawan. Kakak, ayo kita kakak. Kumpul, boleh pulang kumpul. Ya. Oh, sirkoto lagi. Getan, reaktan. Loh, ya pokok itu berat. Kual tengah kotak kata itu syarik sih. Mesti tolong. Langsung tolong. Tipur bodoh. Kalau terpiksa, jangan siapin itu tidak putih. Ekor cari sisa tolong cekek. Rambut digeluk muat dikit patra merah. Apa dari sirkoto? Sirkot. Ekor cuma kasukan kok gumantung susah. Kalau saud dotan kancek datang negara Palembang. Piu.